Lur iki wis tekan Pantai Ngudel iki ya ini tempat tiket ya iki Mas Bre wis iki mau bareng nek kene Dimas Pancuran dan temannya yang lain. Lah iki trek wis teko lur ya. Iki nyampe sam Pantai Ngudel iki jam 10 lebih seperempat ya. Jam 10 lebih seperempat iki. Wow, oleng bro. Oleng, oleng, oleng bro. Oleng. Lah iki. Halo. Iki truk siji iki. Lah iki truk satune iki. Om pampang om. Bro, pampang bro. Pampang bro. Oke. Halo, hai Mas Bro. Halo, halo. Iya, Pancuran Crew. Pancuran Crew. Heeh. Peringatan yo teng. Bos he. Heeh. Itu kan bantu tulisannya kan. Jam 10 seperempat. Iki nggo lasap lur ya. Iki tas teko iki mau 2 armada. Bawa 12 sap, monggo horek besok iki ya. Aduh bobot. Piye lur? Masuk. Itu hak orang nonton dhewe ya. Piye bos konten ae? Apa iki ya? Tendo. Iki lho. Mas Bro. Oh, Mas Bro ya. Mas Bro mending soalnya. Oh, mending. Heeh. Man ditani sawur atau teko iki, Lur. Mbok liwat ndi iki mau? Latetan, liwat Sendang Biru. Sepenting pokoknya selamat gunane ya, Lur ya. Siap besok untuk acara gathering Fan Brewo Audio. Nah, iki Lur ya. Ya seneng lah bos, ya seneng dong. Ya seneng lah bos teko, hati wis ora was-was pikirane pisan. Dolananmu anyar. Weh, ndak rocker no ya. Sawe lho rata kotor lho tante ngantuk aku lho. Enggak, Dik. Karena aku nang anyar. Piye? Adimu kok titipne aku to, kok pena ini. Lho, adiku ya emasku no. Emasku no. Lah piye? Sawe ngenteni. Sak sing luwe aku nek lampu merah. Kok mau? Lah, karo Mas Pre. Piye met perjalanane, Met? Mumet. Mumet. Lah, karo Mas Pre, lah. Gimana tarungnya sapa? Ora wani banter aku lah koser e. Bane kesre kok. Entah diubah. Eh lur keseruane lur ya. Keseruane kilakan saya iki mau melu piye-piye Mas Kila piye? Ya berliku-liku liku-liku ya. Alhamdulillah lolos ya. Berkat doa-doa fan brewok semua. Wes. Ki jajal Mas Kila tak
wawancara ya Nur, perjalanannya biaya ceritanya gimana biaya? Berangkat dari rumah jam berapa? Perlu jalan lah ya. Perlu jalan. Oh iya. Mas Mehmet biaya? Iki mau sempat ngene-ngene dek, lampu merah sampe. Nyapo? Jarane sak jam jarane. Ngeteh nih. Aku lewat dicegat gitu. Lah iya, oh ngono ta iku, Pak. Oh. Oleh ngono kae. Kayak wong ilang ngono modele. Wes lur ya. Ki mau pokoke wis padha nyampe ngudel, wis padha selamat kabeh. Monggo besok ndang rapat ya. Hati-hati di perjalanan. Pertanyaane bose sehat kabeh ning grune takokane piye sehat ora ngono. Wes lur ya. Ini ono ning kene. Kene hujan kok. Aku minus sik mawon. Wingi le.